Aduh, neng dia. Ana apa to, Nduk? Wis bengi kok bingungi dhewe. Niki lho, Bu, kula kesupen. Kaos kakine pun Nadia wonten pundi nggih, Bu? Benjing, pripun Nadia sekolah, Bu? Lah wingi dideleng neng ndi? Mbok dieling-eling dhisik. Wonten ing celakipun sepatu abrit niki, Bu. Menapa Ibu pirsa nggih? Utawi menapa sampun dipunumbahi Ibu? Ora, Nduk, dina iki Ibu durung umbah-umbah. Iki ana apa to? Wis bengi kok rame-rame. Ngapunten, Mbah Ti. Niki lho Nadia madosi kaos kaki. Kula wau wonten mriki, nanging kok sakniki mboten wonten. Lah niku pripun? Oh alah, lah apa ana tikus ning kene? Dek mau kaos kakine wis Mbati salahne ning nggon cucian. Lah tak kira wis ora tinggo. Ya wis nyang Mbati dilebokke ning kono wae. Oh alah, Mbati. Lah ijek duwe liyane neh to, Nduk? Nggih tasih wonten, Mbah. Nanging nggih ya wis sesuk-esuk bar tangi turu tak kancani golek ya, Nduk. Nggih, Mbah Ti. Matur nuwun, Ibu. Matur nuwun, Mbah Ti. Tak pikir ana tikus iki mau.